Alhamdulillah, wayangan malam ini tidak batal. Alhamdulillah. Cek ngancing cangkeme ra iso ngantem. Wis aja nyambut gawe angel. Mancing meneh jambret. Namamu siapa? Nama saya Miken Salindri. Kamu seorang dalang ya? Bukan. Aku bukan seorang dalang. Kenapa? Kamu jangan suka sama dalang. Kalau suka sama dalang itu nanti kamu malah hatimu hancur lebur berkeping-keping. Kamu yang lain, pengusaha sukses atau saudagar kaya atau direktur perusahaan yang besar seperti itu, minim dokter yang baik sendiri, yang pintar sendiri itu adalah dokter hewan. Kok bisa? Iya, kalau dokter mata pasti pasiennya ditanya kenapa matanya sakit sudah berapa hari. Kalau dokter dalam memeriksa perut, kenapa perutnya sudah sakit berapa hari, kok bisa sakit kenapa. Tapi kalau dokter hewan nggak ditanya, langsung cubles belum. Ya memang gak ada ceritanya hewan bisa ngomong. Goblok kamu. Maka dari itu, Aku cinta sama kamu. Aku cinta sama kamu. aku juga cinta. Tahu artinya mencintai? Tahu lah, Artinya mencintai apa? mencintai adalah tidak hanya kita tidak mensakiti orang yang kita cintai, namun bagaimana keikhlasan hati kita menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Kamu pintar sekali. Ya Allah,
ya no. Iya mak iya. Puji syukur kunjuk ana kemurane Hyang Agung kang wis paring kanikmatan kamulyan barokah kesehatan marang sedhengah titah wabil khusus kagem marga agung ing lanadan Kota Madiun mendunia. Oh ngono. Merga ing ratri iki awake dhewe piniji sowan lantarane ya kuwi pepundhenmu sing biyen nate nimbali karo awake dhewe. Sesasi kepungkur sowan ana daleme Bapak Ali Masmudi panjenengane anggota dewan sing pancen lenggahe ana Tulung Syarat dan Madiun ya Pak. Bener. Nalika panjenengane wayangan biyen delalah Roko Mas Andi Halim putra saking Bapak Harsono ki kepareng mirsani banjur rena ing penggalih mitu kang dadi pangandikane Pak Ali, ayo kapan peresmian Hotel Merkur mengko wayangan tak golekne dalang kancaku. Kuwi ngendikane Pak Ali. Alhamdulillah ripalungguhane wis kelakon dadi bukti aku sak kanca madangkara bisa sowan ana ing pinggir dalan utawa tengah dalan sak ngajenge Hotel Merkur ing mapan ana ing Kota Madiun. Oh ngono. Uga ngaturake panuwun marang Sukses Jaya Group sing nyatane diayomi dipandhegani karo pepundhenmu Bapak Harsono Lukita karo Ibu Eli ya Pak. Pancen kaya mengkono bener pangandikane para pinter kae tekan tekun bakal katekan. Kowe aja nyawang saiki Pak Harsono suksese kaya ngene dadi piyai sing brewu kaya mengkene kagungan hotel pirang-pirang mlebu Aston barang. Pokoke umume hotel ana laladan Madiun iki kagungane Pak Harsono. Iya. Ning sinaunen jerih payahe Pak Harsono mbiyen wong nyatane panjenengane mbiyen iki ora ujug-ujug banjur mulya ki ora. Iya. Diwiwiti saka rekoso buka toko bangunan cilik-cilikan dodolan paku baut lan sak piturute. Akhire bisa duwe apa kuwi jenenge perusahaan ya kuwi semen sing kokoh sing diarani ya kuwi semen dinamik produk semen Indonesia ya serbaguna untuk segala kebutuhan. Mula ora muka lamun untuk Hotel Merkur ki kokoh santosa megah kaya mengkono mergo semene iki nganggo semen dinamik kagungane Pak Harsono dhewe. Oh ngono. Ya mergo saka kerja kerase lan uga tansah nyuwun marang kurbane Hyang Agung kompak karo Bu Eli sinengkuyung dening putra ingkang cacahe ana 3 dipandhegani karo Mas Andi Halim nyatane bisa dadi piyai sing sukses kaya mengkene tur dasare bermanfaat. Iya Mak iya. Kaya mengkono kuwi. Sing becik ya kaya ngono kuwi lho, Nduk. Nadyanto panjenengan iki nuwun sewu ora kok ngalembono bisa menjadi orang terkaya di Kota Madiun mendunia, namun kehebatan Bapak Harsono tidak pernah melepaskan, tidak pernah lupa dan selalu cinta terhadap budaya seni tradisi wayang. Itu hebatnya Pak Harsono. Ngono kaya mengkono kula ora ngeramuka barengi tasakuran peresmian hotel panjenengane ya kepareng wayangan. Iya. Dasare entuk pangestune Bapak Wali Kota Madiun terpilih Bapak Maidi. Sore mau Pak Maidi wis kepareng telepon karo awake dhewe paring dawuh ora bisa ngrawuhi diwakili karo Ibu. Iya. Karo Ibu Wali, Ibu Yuni Setiawati selaku istri Bapak Wali Kota Madiun sing intisarine dawuh Pak Maidi nyuwun pangapunten dumateng keluarga besar Hotel Merkur lan nyuwun pangapunten dumateng sedaya para warga masyarakat Kota Madiun dan beliau mengucapkan terima kasih kepada warga masyarakat Kota Madiun yang telah nunggalke tekad nunggal swara yang kuyung ndadekake Pak Maidi meneh dadi wali kota ning Madiun. Kaya ngono kuwi
Ora aku mau ya capet-capet ngono mak suwing krungu mergo le telepon ki nalika aku wis ning panggung kebareng swara sound system ki rapati cepet sing ngendi sarine ora kudu panjenengane syukuran mergo wis dilantik dadi wali kota ning mbosok event apa wae kegiatan apa wae yang berkaitan dengan beliau akan tetap wayangan insyaallah melalui Pak Ali Mas Nudi sing ditimbali tetep Cahyo Kuntadi ya wali ini Pak Maidi lantarane Pak Mas Nudi dalangi Cahyo Kuntadi di kabeh ngono ya ngono kuwi HP kaya ngono kuwi ugi ngaturaken panuwun dumateng perwakilan saking Mensetnek yang diwakili oleh Bapak Darmawan Sutanto selaku DPRD Jawa Timur ya ngaturke panuwun ugi dumateng Bapak Maijen Sidarta Wisnu Graha boten kata lumpen dumateng Ibu Yuni Setiawati Ibu Maidi Ibu Delina Panuntun selaku istri wakil wali kota Madiun Bapak Insinyur Suko Dwi Handiarto selaku Sekda Kota Madiun ugi Bapak Dr. Andes Haji Armaya selaku Ketua DPRD Kota Madiun Bapak AKBP Agus Dwi Suryanto selaku Kapolres Kota Madiun Bapak Letkol Widi Bayu Sudibyo selaku Komandan Kodim 0803 Madiun ugi dumateng Bapak Didi Sutisna SHMH selaku Kepala Kejaksaan Negeri Kota Madiun ugi Bapak Dr. Budi Haryanto SHMH selaku Kepala Pengadilan Negeri Madiun jajaran Forkom Pimkot utawa ndak nah iya seluruh kepala dinas OPD ing Kota Madiun ya Mas kaya mengkono sing inti sarine ngene ana Hotel Merkur di Kota Madiun memadukan desain modern dan budaya lokal yang nyaman ideal untuk bisnis berlibur dan memiliki berbagai fasilitas kaya ruang pertemuan kontemporer ballroom yang luas, restoran yang bersih dengan hidangan lokal dan interlokal yang higienis, lezat serta para tamu bisa menikmati bar, kolam renang, pusat kebugaran, spa yang semua fasilitas tersebut untuk kepuasan dan kebahagiaan para tamu iya mula aku kelawan kowe selaku seniman ngaturake panuwun ingkang tanpa upama marang Hotel Merkur marang Bapak Harsono ingkang sampun kersa tresnani lan nglestarekake budaya wayang kok ngono sebabe apa ngene Nduk mergo pagelaran wayang kuwi nuwun sewu kejaba mbutuhake anggaran sing ora sithik pertunjukan wayang kuwi perlu persiapan sing mateng ya kudu nyawisake papan sing jembar lan properti sarana prasarana sing akeh kaya ngene mula jaman saiki wis rada suda piyai hajatan nanggap wayang mergo sing kudu disiapake semono akeh tur anggarane semono gedene mula wayang bisa tetep urip kejaba ditresnani karo masyarakat ya kudu antuk katresnan saka pengusaha gedhe lan uga saka pemerintah iya nah bab kebijakan efisiensi anggaran jane kuwi apik lho jane kuwi becik nuwun sewu ning ya kudu teliti kudu permati, kudu ngati-ati, aja nganti digebyah-uyah, aja nganti kabeh anggaran dipangkas. Iya, Pak. Kegiatan hiburan dianggap foya-foya yang boros anggarannya itu tidak boleh. Namun seharusnya kehadiran seni tradisi jangan dianggap hiburan semata, namun seni tradisi adalah warisan leluhur yang menjadi roh jati diri bangsa yang pemerintah dan semua masyarakat wajib untuk merawat dan melestarikannya. Maka dari itu pemerintah harus mempertimbangkan eksistensi seni tradisi, jangan salah sasaran. Semoga Hotel Merkur nanggap wayang ini menjadi salah satu contoh dan pijakan yang baik. Selain melestarikan budaya juga menyuguhkan hiburan yang bermakna dan bisa dinikmati oleh semua kalangan.
Maka dari itu mari kita berdoa bersama, semoga Hotel Merkur dan Sukses Jaya Group selalu diberi kelancaran, kesuksesan, serta senantiasa mendapatkan berkat, rahmat, dan hidayah dari Tuhan Yang Maha Esa. Amin, amin ya robbal alamin. Kaya ngono kuwi. Yen banjur digebiawiya apa-apa dipangkas hari jadi kabupaten kota nanggap wayang ra entuk, wong syukuran perusahaan ra entuk, iku mesake senimane mergo seniman iki ora kena dipadhaki kaya hiburan liya-liyane sing jenenge seni budaya kuwi jati diri bangsa. Iya. Mulai yo hebat banget Hotel Merkur ya, Pak. Sangat luar biasa. Matur nuwun dumateng Pak Harsono, Ibu Eli, Mas Nanang, ya kabeh wae keluarga besar Hotel Merkur. Ora mung Hotel Merkur lan keluarga besar Pak Harsono, sumrambahipun para warga masyarakat ingkang kumpleblek tresnani dumateng budaya wayang. Mugi-mugi sedaya tansah pinaringan hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki. Sedaya tansah pinaringan murah sandang pangan, pinaringan tentrem lahir batin, selamat dunya tekan akhir. Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
manggon iki ana dawuh pengumuman tolong mobil dengan nomor polisi AE 1432 CF dipindah sebentar karena mobil di depannya mau keluar. Oh iya. Mergo apa yang arep metu biasanya ngabari ngene ya. Saya ulangi lagi, terus toh. Mobil dengan plat nomor AE 1432 CF. Ya, AE. AE iki plat nomor kene iki seneng karo reak kok. Oh iso. AE. Ya, monggo dipindah. Matur nuwun. Iki pemanasan mumpung ketemu karo anak wedok. Wis suwi ora ketemu. Wah iya. Iki seni pati multi talenta. Nembang campursari wis kulino ngen apa kuwi jenenge musik jadul. Apa kuwi jenenge Lorenza ya wis tau. Ya. Terus ngen tembang-tembang qasidah ya kulino, tembang klasik ngen wayang pancen ya bibit kamite ya saka wayang. Mergo wong tuane kuwi ya dalang kok ya sinden. Oh, sing duwe sanidi sahabat Niken Salindri dan Cahyo Putadi ini ya. Dan Niken Salindri men jumeneng luwih dhisik ya dihormati dihormati sing alus sak luwih dhisik iki pemanasan sadurunge ngaturi Mas Duju. Oh ngono. Ngono kuwi. Monggo dihormati to. Tak tang tang. Oke, dados yuk. Beratnya nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri hadir di tengah-tengah kita. Di YouTube kuwi bareng enek Niken penontonnya nganti 7.000. Wah, tenang. Monggo lek renek Niken iki gur 250. Nah iya. Halo, assalamualaikum Cahyo. Waalaikumsalam Bapak. Aduh, Bapak nganti kangen nganti lek turu ngimpi-impi ketemu sampean tenan. Mila. Tenan iki serius. Aku iki rumah saku iki pas Itu kata-kata buat menyenangkan hatiku apa kata-kata modus? fakta, aku sumpah pocong wani lek iki tenan. Aku iki tawar mayang ning ndi buke sing ngawi kok ngendi kae. Lah gandeng ngen transite iki ora ana nggone, aku iki turu ning mobil. Aku iki turu rumah saku iki sampean teko wis gelungan kaya ngono kuwi mbugah aku. Pak, Bapak, tangiyo. Aku yo tangi, nek sing tangi dudu mripatku. Ya apa nih Pak? Apiku gumreka merbar mayang kuwi ngono. Ini kegugah gara-gara tak gugah pimawi. Kuwi fakta tahu tenan aku ngimpi kaya ngono kuwi. Salim dulu. Jan, bocah. Kok ndak cipika-cipiki? Ya sini lho, masa bapake kon rono. Balang tenanangan tekan kono ning gak boleh sampean sing rene. Kok penggemar aja menghujat wong anake dhewe. Ngeri ya Pak kita. Ayo timbangane diambung codot-codot ambungi dhewe. Siap-siap ya ayo. Jangan. Niki aku ora raos 7 dino. Silakan menyapa terutama mengucapkan terima kasih kepada Bapak Harsono. Bapak Harsono, kalian Ibu Eli. Ibu Elifin. Bu Eli. Ibu Eli. Nggih. Amargi sampun nimbali kula kalian rombongan Ki Cahyo Kuntadi Madangara. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya. Semoga lancar rezeki
Amin. Tambah melimpah ruah rezekinya. Itu Bu Eli sama Pak Harsono itu owner dari Iya. Hotel Mercure ini. Betul juga komisaris sukses Jaya Group. Jenengan mau teng mriki mau to Pak, tanggapan niki mau lho Pak. Apa? Jenengan dicepaki kamar napa mboten? Cepaki. Dicepaki to Pak. Ning aku bingung aku. Napa? Bar nguyuh bingung renek cibuke. Ya kudune sampe iki ning gone kamar mandine. Apa? Kamar mandine khusus iki ngresiki sing ning gone hotel-hotel ngono kae lho Pak. Memang Maksudnya? enek jebore Oh nengen kamar mandi satpam. jangkrik aku iki dalang nang iki diajeni mosok koyo padake ngono. Iki uga matur nuwun karo putrane kuwi Mas Andi Halim karo Cindra manajer Pak Nanang Sumarjono ki Ibu garwane Pak Maidi wali kota Madiun Bu Maidi Kepareng Ranggo kiyaine omong-omong karo Pak Maidi kok nanggap wayang dhewe ngono ya. Oh nggih. Oh nggih bulan depan tirose Pak. Bulan depan. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Pripun Bu? Oh, habis lebaran Pak. Amin. Nggih, matur sembah nuwun Ibu. Alhamdulillah padahal wong ora ngomong apa-apa. Lambene wong duwe ngono ya kan ya. Nggih, ngene ben ketara. Oh, berarti apa Bu Bu Maidi. Bu Maidi ki arep lebaran ki nanggap Cahya Kuntadi karo Niken Salindri. Ngono Oh. kuwi suksesane wong akeh, Pak. Terus? Situ ben urusan ya, Pak. Nah, ora sida Pak Maidi karo Ibu malah isin.